Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warrujza fahjur wa la tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir. Suratul Mudaththir utawi bab nerangno surat Mudaththir. Makkiyatun utai surat Mudaththir iku bangsa Makkiyah. Jadi artinya Mudaththir niku sami kalian Muzammil. Di surat niki turune bareng sak paket. Ngene iku wong sing kemulan. Wong sing ndredeg utawi wong sing nembe kemulan, sing nembe ketakutan, bahasa umumnya sing nembe ketakutan. Khamsun te surat Mudaththir iku 5 wa khamsuna lan 50 apane ayatan ayate. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal mudaththir. Eling-eling wong sing ketakutan, sing kemulan. Utawi sing sebagian ulama tentang tafsir Bedawi diterangno sing lagi males-malesan. Maksudnya wong sing kemulan sinten? An-Nabi tese Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa asluhu tawi asline kata mudaththir iku al-mutadaththir. Udhimat dan idghamna apa atta uta fidal ing dalam dal. Ayil mutalaffifu tegese wong sing kemulan. Bisiya bihi kelawan pakaiane ikilah mutadaththir. Inda nuzulil wahyi. Utai sampean maknani bisiya bihi kelawan pakaiane nabi inda nuzulil wahyi nalikane turune wahyu. Alih ing atase nabi. Nabi sing keadaane tesih kemulan te ketakutan niku difitopi kum fa'anzir. Kum ngadeka sira Muhammad, berdirilah. Bahasa saniki berdiri mesti ngambil peran, ngambil peran aktif kum nglakoni sira. Boten ngadeg fisik ning boten terus. Fa'anzir mongko meden-medeno sira. Ngekei peringatan sira. Subhanallah. Ai khawif tegese meden-medeni sira to ngekei peringatno sira ahli Makkah ta ing ahli Makkah. Kowe ngekei peringatan annara ing neraka ilam yu'minu lamun ora padha iman sapa ahli Mekah ilam yu'minu lamun ora padha iman sapa ahli Mekah wa rabbaka fakabbir subhanallah lan ing pangeran sira fakabbir mongko maca takbir sira azim tegese takzimo sira mulyakno sira pangeran mulyakno an isyraqil musyrikin saking olahe musyrike wong musyrik. Wasiya baka fatahir lan ing pakaian sira fatahir mongko nyucikno sira anin najasati saking najis aw qasirha utawa rondok dhuwurna sira maksudnya ora napa ora nyerempet-nyerempet tok tanah qasirha tegese dhuwurna sira ha ing pakaian khilaf fajaril arab hale bedani olahe nyeret-nyeret wong Arab siabahum ing pakaiane wong Arab khuyala krana sombong. Tidak sarungan utawi jubahane ora oleh menyentuh tanah, iku perilakune wong sombong. Gara-gara terlalu nyentuh tanah farubbama asobat najasatun, moko kadang mekenani ing siap pun najasatun apa najis. Subhanallah. Warrujza fahjur lan ing berhala. Fasara nafsiri ing ar-rijs sapa an-nabi sallallahu alaihi wasallam ditafsiri bil awsan lan pira-pira berhala. Ning berhala fahjur mongko ninggalno sira. Melawan ngeneng utawi ninggal. Edum tegese nglandhana sira ala hajrihi ngatasé ngeneng ikilah rijs. Nggih mun kula terangaken. Terus ya ayyuhal mudaththir termasuk nggih surat-surat awal sing diturunno Kanjeng Nabi. Kula terang mulai awal ya. Terus pertama surat turun Iqra nggih. Iqra niku namung separo. Nggih, namung napa? Separo. Niku Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana napa?
min alaq iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam napa ya dinamung 4 ayat saking awal surat napa Iqra. Ba'da Iqra turun separo terus diturono ya iwal napa Mudaththir. Nggih, diturono ya iwal napa Mudaththir. Niku ngantos wali rabbika fasbir. Ngantos wali rabbika napa fasbir. Sebagian ulama darani sempurnane ya ayat Mudaththir. Nah niki gegayutan kalian masalah agama niku kula elingno tenan jenengan. Agama mulai Nabi Nuh. Terus Nabi niku mulai Nabi Nuh, Nabi sing mursal niku mulai Nabi sinten? Nuh. Di Nabi Adam niku nabi, tapi lebih dekat dengan istilah Abul Basar, bapak manusia. Mergo risalah Adam niku mboten ketara, mergi namung ngadepi anak-anake piyambak. Mulane ngendikane ulama-ulama tafsir awal rasulin bu'isa fil ardi Nuh. Sing pertama rasul niku mesti Nabi sinten? Nuh. Mergo wis mulai di umat. Lah anak Adam rak mboten ya nabi tapi ngadepi anake napa? Di anake piyambak. Nah, ciri utama nabi niku seneng mikir urusan umat terus uzlah. Seneng mikir urusan umat, kebobrokane umat, terbelakangnya umat, kerisauan masalah umat, kesedihan macam-macam terus uzlah. Uzlah itu nyepi. Tapi bolak-balik barang nak ape, kena wong elek udah di tragedi. Akhirnya mulai Nabi Muhammad nganti dina kiamat. Iku wong ngaku nabi pirang-pirang. Mulai zaman Ahmad Ghulam bin Mirza, ya, sampai teng Turki entah berapa orang dibunuh karena ngaku nabi. Lalu kula nyuwun teng santri-santri salaf, ojo geman ngambil satu tirakat cek nyepi teng Wali Songo sing tanpa guru syariat. Wis antek ngamek gurumu terkenal wali, nak orang duwe syariat aja dinut. Mergo agama iku nggawa fantasi. Nggawa khoyali. Nak sing ora bener ditumpangi setan. Ini ku misalnya nyepi sawangane Roh Nur kok ngeklaim ku Jibril. Wipi ketemu Wali Songo terus ngeklaim dekne dhewe wali. Macam-macam. Di tragedi-tragedi ngaku nabi, ngaku wali mulai riyen. Kok kabeh sejarah Nabi niku digawa wong sing bar nyepi Nabi Muhammad bar nyepi Gua Hira. Ya terus ngaku nabi. Ditiru-tiru. Nabi-nabi palsu gayane ngoten niku. Nyepi ning Bogor, Bandung, wis terus gawa napa? Wahyu. Lah santri sing aneh-aneh pondok salaf kok cara ora tau ora kadung tau mondok ra ngaku nabi. Saking tau nganggo mondok dadi dikandani nek Nabi Muhammad nabi akhir zaman. Akhirnya ngakune terima wali, mergo nak wali urung ditutup. Tapi tingkat kurang ajare padha mek sing ngaku nabi terus. Mergo masalah kenabian nggih. Iki rungokno tenan. Itu masalah sing nggawa khoyali. Kabeh masalah kenabian nggawa khoyali. Khoyali nggawa fantasine piyambak. Niku wong setiap nyepi Roh Nur sawangan niku pangeran. Lan niki wonten Mbah Sakur sing ngerti ini. Mun kula kandhani bolak-balik. Wong tarekah cek wiridan cek nyepi sing tanpa syariat itu rawan sesat. Mulane Syekh Abdul Qadir nanti cerita beliau suatu saat itu faidan nurun adu afis sama. Jadi ketika beliau puncak apedo ilmu hakikat, ya, pas puncak apedo ilmu hakikat faidan nurun adu anopofis sama. Ujuk-ujuk ono nur sing adu afis sama. Mergo dimirip-mirip no Nabi Muhammad, Nabi sinten Musa. Nabi Musa pas ape roh pangeran piye cara lahir roh nur. Bareng roh nur menang. Isra naron faqala li ahlihi kusu. Roh nur terus menang. He keluargaku kene kene aku ana nur. Bareng nur uji parani qala ana rabbuka fakhla naklek aku itu pangeran. Nah setan ora bento.
Ngaku-ngaku pangeran yo mirip-mirip kaya dramatisasi zaman cerita Nabi Musa. Pas nurun adu afi sama ngomong ning Abdul Qadir. Ana rabbuka wa qad akhadtu lakal muharramat. Terus Qadir gitu saiki wis nabi. Wis top, wis aku pangeranem saiki tak sahno ngakoni apa wae akhadtu lakal muharramat. Terus faqala ihsa ya lain. Hilaknat. Terus dari setan bima alim tu anni syaitan. Kowe kok roh nak aku setan. Maka bikaulika akhadtu lakal muharramat. Fa alim tu annahu la ya'muru napa? Bismillah. Itu artinya apa? Ketika Syekh Abdul Qadir digubernur ngaku pangeran, padahal Syekh Abdul Qadir pasca Nabi Muhammad. Artinya potensi orang-orang soleh, wong-wong wiridan digodho ngaku-ngaku pangeran itu tinggi. Tapi wong maca manakib ilingi wak pitik lho, sing mari ilmu ngene iki mati ku. Mulane dosa, maca manakib ilingi wak pitik. Jadi manakib itu termasuk mengandung wong ape mundhak ilmu hakikat cobane dhuwur, ora trimo zina, seneng rondo mboten. Kelase dicoba sawangane pengaku nabi. Ya kok Abdul Qadir pas sampai puncake ilmu hakikat digodho faidan nurun adu afis sama. Tapi gara-gara Abdul Qadir kuat syariate, yaiku duwe pembakuan ilmiah, duwe akidah sing mantep nek ana la ya'muru bil Allah kok ngongkon jorok ku gak mungkin. Ya padha saiki kabeh nabi palsu saiki ngalalo wong ra bibene, wong ra apa-apa ra salat, gak poso. Iku ya padha karo wakot abahtu lakal muharram. Mane sing ngaji ning kene ndak dan wali songo kesuwen tak haram. Iku ora oleh. Ngono ngaku nabi dhewe. Kudu kuat syariate. Ya nak ziarah, tapi ora usah kesuwen. Mergo kok kowe dhe fantasi dhewe, weteng lesu tirakat 3 dina, bawur roh rodok nyamun jare nur, padahal bawur kelaparan repot. Bawur 3 dina ramangan utang akeh terus mbok anggap iku napa? Nur. Sak kelebatan ana wong liwat mripat bawur jare Nabi Khidir. Kan repot. Lha mboten iki tenan, kula cerita bahwa sejarah ngaku nabi itu panjang. Sak Abdul Qadir tau digodho faidan nurun adu afis sama. Terus Abdul Qadir digodho. Lah iku sing penting kata-kata terusane ning manake ku terusane ku ekstrim. Bima alim ta'ni setan. Sere setan kowe kok roh aku setan. Mergo kowe ngolehno barang haram. Fa alim tu annahu la ya'muru bil fasad. Tapi jarene setan iki mrubu eling-eling setane muni ngene. Ya Abdul Qadir, kowe selamat sangka godhaku iku bi ilmil ka asyariah. Mergo kamu sangat menguasai ilmu syariah. Terus walaqad adlal tu bimisdata sab'ina min ahli thariqah. Biasane ngomong thariqah tak godho ngene kepleset. Setane dhewe ngakoni orang paling gampang kegodho wong napa? Thariqah. Teng mana Pak ngoten lho, Pak. Walaqad adlal tu bisa kesesatan ngene iki bolak-balik tak go nyesatno wong thariqah. Lalu kalau jeeling zaman Wahidiyah diharamno oleh Thariqah Mu'tabarah dan sebagainya itu mesti faktor klaim, ya faktor apa? Klaim. Tiap maca selawat iki bayangane ana nur, tiap maca selawat iki bayangane dihadiri Rasulullah. Lah klaim-klaim atau fantasi-fantasi ini nak tepaan wong di syariat mungkin punya kendali karena punya aturan baku. Misalnya enggak mungkin ngaku nabi mergo sadar betul nak Nabi Muhammad nabi akhirus zaman wa Allah nabiyya ba'da gak mungkin sausé Nabi Muhammad ana. Tapi siapa yang menjamin bahwa orang-orang thariqah itu syariatnya kuat atau prinsip akidahnya apa? Kuat. Karena agama itu melahirkan mitos Nabi Khidir, mitos Roh Kudus, mitos dipetuki Nabi fil manam atau yaqudzatan. Mitos-mitos ini itu kalau betul wali mungkin iya, tapi masalahnya kan tidak semua orang yang menjajaki itu syariatnya kokoh. Sehingga bener omongannya setan man. Ya Abdul Qadir gue selamat. Mereka syariatem kuat. Lalu bolak-balik nyesatmu. Ini wong thariqah terus bangga. Bangga final mereka ketemu pangeran diolehno barang haram. Akhirnya ciri utama wali palsu, nabi palsu terus dosa enak ide. Nah, pirang-pirang to nek ada wong terkenal wali dari pegawai nganggo wong, terkenal wali pegawai beladis tukang bodoni
Wah, nek anu pirang-pirang mergo ciri utama wali iku terus bebas nglakoni macam-macam. Mergo ciri utama wali versi wong sing palsu-palsu iku ya bener setan wae. Abah tulakal muhar rahmat. Saiki wis bebas. Ini titeni mulane kudu kuat, syariat kudu kuat. Mak mboten kedadal-dadal. Mergo agama niku fantasi. Saya kemarin seminar di Jogja, kenapa masih ada orang ngaku nabi dan rata-rata orang soleh? Mboten ate, gak mungkin sing ngaku nabi bajingan to gendho, rata-rata wong soleh. Mergo wong soleh itu terus go fantasine dhewe, iku mau terus wiridan munajat dhewean. Lah pas dhewean syariat ra kuat kegoda setan. Lah musaddiq itu pas bertirakat ngakune nabi bertirakat teng Gunung Bogor ki mboten. Pas dek ning ngaku nabi nulis buku ya jenenge Masih Al-Mau'ud, yaiku Imam Mahdi sing dijajekno. Agama memang punya fantasi begitu. Nabi Muhammad ku dawuh engko ning akhir zaman iku ana Imam Mahdi. Imam Mahdi cirine ngene. Lah tapi wong terus kabeh ngrasa dekne mirip ciriku, repot. Akhirnya aku dadi Imam Mahdi. Lah repote mitos-mitos tentang Imam Mahdi iku ya diikuti hatta wong abangan. Iku sing dikenal wong abangan iku jenenge ngenteni Ratu napa Adil. Ada wong PDI jare iku Megawati. Engko jare wong NU iku Gus Dur. Repot. Jare kelompoke Musaddiq ya iku Musaddiq. Ben berok ndlodok kabeh. Mergo ana mitos napa Imam Mahdi. Ratu Adil macam-macam. Lha iku gawane aku. Mulane kula setuju mbek ahli hadis, hadis ngono iki protesi kabeh cara hadis, malah repot. Ora go fantasi gele-gele, agama go fantasi. Nah, fantasi ku nak syariate ora kuat, iku wong terus subjektif, nilai awake piyambak. Ya kok toriko itu. Tiap mursyid ngeklaim sanate paling mutasil dok Rasulullah. Tiap mursyid ngeklaim dia untuk alamat kau pengiran. Nah itu kan boten sehat. Persaingan begitu boten sehat. Harusnya boten ngoten. Secara syariat afdhalul zikri fa'lam annahu la ilaha illallah ya titik. Cek mursite sapa wae, gurune sapa wae asal wiridane la ilaha illallah ya afdhalul zikri. Wong cara syariat unggule la ilaha illallah mergo dawuhe Nabi afdhalul zikri fa'lam annahu la ilaha titik. Cek mursite sapa wae agar wiridane la ilaha illallah mukhlishan bihi qalbu ya dakhalal jannah. Lah pula mursyid tempat tak pas muni la ilaha gak ikhlas. Wong jare Nabi mangqala la ilaha illallah mukhlishan biha qalbu dakhalal jannah. Berarti aturan maine ku nyaratno mursyide ta nyaratno ikhlase. Ya. Tapi tahu-tahu ana perkembangan thariqah semacam-macam. Tiap thariqah ngeklaim paling mutasil. Tiap thariqah ngeklaim wiridane paling cespleng. Wiridan cespleng ora yo karek angger kalimate thayyibah wong ikhlas ngoten tok cara agama kalimate thayyibah wong napa? Ikhlas titik. Gurumu wali sundul langit nek wiridan gak ikhlas demi pilkada. Tenan. Tak oleh wiridan nanti gedek ping 1000 tapi demi pilkada perkara undangan tim sukses. Nah, pangeran nak mencap-mencap. Entek ana oleh gedek. Syarat wiridan kudu mukhlishan biha napa? Qalbu. Lho soal cara syariat wong wajib terlibat pilkada urusan fikih, urusan syariat. Bahwa kita harus memilih pemimpin yang baik kok urusane fikih. Nek urusan la ilaha illallah gedek-gedek ora urusane mbek tim sukses. Itu urusan wiridan. Lalu kalau nanti ditanggapi yang Muhammadiyah, apa betul Pak? Gedek-gedek bagian dari syarat baca la ilaha illallah? Ya enggak, yang syarat itu ya ikhlas itu. Kalau angen-angen gedek-gedek ora wong wiridan tok, wong nyanyi lah ya gedek-gedek kan repot. Terus ora wong duwe watak spontanitas, wong nyanyi ya gedek. Lah umpama gedek-gedek ora ya mirip wong nyanyi. Mulane sing ra mirip ya ikhlas niku cara kula intine sementing napa? Lah soal kowe spontanitas ndek gedek-gedek urusane dhewe-dhewe ora kowe tok. Wong nyanyi gedek-gedek, wong bar capu ora gedek. Nah rute gedek-gedek kok. Mulane bener Kanjeng Nabi sementing mangkola la ilaha illallah mukhlishan biha napa? Qalbu. Sementing napa atine napa? Ikhlas. Nah,
termasuk ikhlas zaman akhir iku nek wiridan ya ora usah kepen dadi wali, ora usah kepen dadi nabi. Mergo nek kepen dadi wali dadi nabi ya termasuk ora ikhlas. Enggak, berarti kowe wiridan njaluk kompensasi. Narip to. Gusti sampean tak kei persembahan aku ngucap la ilaha ping 1000 tapi aku angkat dadi wali kok jenenge njuk kompensasi. Iya termasuk ora ikhlas. Paham ya? Jadi cerita ya ayyuhal mudaththir, wong sing kemulan, mergo nabi cara lahir iku perjalanane bar teng Gua Hira, nyepi, terus mulai dadi nabi. Saiki ditiru mirip-mirip ngoten niku. Mulane jarene hikam setan iku nggodha wong saleh iku luwih seneng timbang nggodha wong maksiat. Mergo maksiat itu tauhide cek waras. Iku bar maksiat istighfar bar makna. Nek wong taat iku tauhide setan mesti diuji ku gak maksiat langsung tauhide. Iku mau saleh-saleh dhewe ngaku dadi nabi. Wali Aminuddin yang saleh bedino wiridan. Tapi pas roh cemlereten nur jari iku Jibril terus ngaku dekne ketemu Rohku Kudus. Musotek ngot, jadi yang saleh asline jadi yang saleh. Iki terus ngaku dadi nabi. Lha delok aliran sesat yang terdepak. Sampeyan tak critani, sing terdaftar teng depak iku 240. Iku tipikalnya wong-wong saleh, wong sing ora tau bentuk, ora tau dadi germo, tipikale tiyang-tiyang saleh. Tapi saleh sing pun gadah versine piyam, duwe fantasine piyam. Jadi fantasine dhewe sing mari perkara terus ngeklaim paling bener paling. Lan kula ngaji seneng nggawa kitab nu seneng. Kudu disyariatno nak ngaji kudu nggawa kitab. Ben ana panduan. Wonten apa? Panduan. Ten nggo kitab kabeh wong nggawa fantasine piyambak. Kalau tak cerita menyangkut fantasi itu ekstrim. Kados perfilafane Thariqah Tijaniyah. Thariqah Tijaniyah itu diperdebatkan mulai pertama rawuh teng Indonesia sekitar tahun 26. Ini sing beton itu Kiai Buntet Cirebon. Paham masa gore sing beton saking muni Buntet Cirebon. Nganti saniki diperdebat. Jadi Thariqah Mu'tabarah nate diputusno teng Surabaya termasuk Mu'tabarah. Di-cancel malih jare ora Mu'tabarah, jare Mu'tabarah nganti saiki perdebatan. Nah, sing mainstream sing pun dinggo kan Naksabandi tadi napa Qadari. Iku perkarane ki kok sederhana. Ana klaim bahwa wiridan sing disusun Syekh Tijani iku wiridan paling afdal. Sholawat sing disusun beliau ya paling baik. Lah muni paling-paling iki cara wong syariat itu kan masalah. Karena wong syariat wis duwe standar baku afdhalul zikri ya misale la ilaha illallah. Sholawat paling apik ya sallu kama ra'aitumuni usolli. Lah Nabi mari sholawat ya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ali Nabi. Sholawat sing resmi niku tok. Sholawat sing mutasil tok Kanjeng Nabi redaksi sing dene salat niku. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ali Ibrahim. Lah wong nak sak ngalime kula, sak ngalime tiyang-tiyang ngalim sadar sholawat paling apik sing salat niku tok. Liyane niku sholawat kompensasi. Kalau bolak-balik ngomong tentang ngaji-ngaji. Sholawat paling apik, sholawat sing digo salat ya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad ya sholli ala sayyidina Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah, jenengan maringi sholawat teng Kanjeng Nabi Muhammad kados jenengan maringi sholawat teng Ibrahim. Terus sampai ber. Kenapa ini sholawat terbaik? Mergo ikhlas, gak ada kepentingan. Jajal sholawat-sholawat gaweanem, kok sholawat mujiat. Nyebut Muhammad pisan jaluk aneh-aneh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, nyebut Muhammad pisan tok. Bariku laporan kepentingan, proposal ya pengiran. Mau sholatan tunjinan biam jamil ahwali wal afat. Sholawat sing nyelametno minal ahwali wal afat. Watat bilana biam jamil hajat. Kabeh hajate kesampaian. Padahal sebagian hajate wong kriminal. Lho nggih, lha boten kriminal seperti. Misalnya ana cawe wedok wayu anake kiai, iku mesti roh sampeyan muni nauzubillah ya Allah, mugi-mugi ora entuk cah iku. Sampeyan ndonga kepen entuk cah iku. Lah nek pengiran nyembadani rak musibahno cah iku nggih. Nggih boten.
Tiap wong di toko kepen tokone paring laris. Lah nek pangeran nyembadani kek bangkrutno toko liya. Yo ngono kriminal cara kula ngoten lho. Kriminal. Sebagian karepe wong kriminal. Kabeh wong ndonga kepen dadi bos. Iku artine kan wong liya kepen dadi buruh kan. Ora usah minjamil hajat ya Gusti sebagian hajat kula jenengan kabulno. Ora usah kabeh. Kabeh nuruti cangkeme wong ora tau warak, wetenge ora tau warak. Kula mboten nate ndonga pengen dadi ki sukses, dadi wong gedhe mboten nate. Kula nak ndonga pengen diridani pangeran titik. Nah, waktu balihu Nabi asal huyat sampai no derajat tertinggi lah. Derajat tertinggi Nabi ke aku Nabi. Ya kita memang baca, sholawat kayak sholat ujat kita baca. Tapi rasa jiwa, iya waca. Kalau nanti mau coba pisan video, manjen gaweane ulama tak hormati tak waca. Tapi tengah hati kalau gak serta. Mau Muhammad Puisan, bariku gak barbar mensolatan fungsi Nabi Amin Jami Ahwali wal Afad watakilana Nabi Amin Jami'il. Jajak gak terima waktu toh hiruna Nabi Amin Jami'il. Orang-orang gendok bisa menjami sayiat. Ya, sayiat es kadung kok kon nyucekno minjami isai. Iya, sayiat es kadung napa? Bek. Kadung bek piye? Bedina ngrasani tangga, pas nyai paling kiai paling pas apik tenan mbok pirang jam sedina. Sedina 24 jam, paling mulang turutan, mulang juz amma paling bar magrib nganti isya ra sak jam. Dan nek kiai gedhe misale tiap bar subuh bar magrib mulang paling lagi 3 jam. Berarti cek 21 jam sing digoleh alih to. Kok muni waktu tahiru Nabi yang jami'is. Saya ada kadung bek. Rapek wiyung zaman akhir. Wiridan yang ngenteni orderan. Istighosah kubra ngenteni di order tim sukses. Nggak pas kaji golek badi. Ya kelompok KBIH yang kok golek napa? Badi. Zaman akhir pas ibadah rawan kedunyan pemenang pas ora ibadah. Kok nganti suci minjami isai? Ya. Padahal cara Quran ra ono ngono. Cara Quran malah wong kecenderungane kon ngaku dosa sik. Syarat istighfar mandi nak wong kon ngaku salah sik. Pangeran peksa ngaku salah sik. Soal kok nyepura nomor 2. Sementing mulane pangeran mari donga ning Quran, Rabbana zalamna anfusana. Dadi kabeh donga ning Quran iku nyarikno wong kon ngaku sik Rabbana zalamna. Donga warane Nabi ki ngoten. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa ahdika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma ya Allah kula nyuwun bau reksa nyuwun perlindungan dari kejelekan yang sudah saya lakukan a'udzu bika min syarri ma ngaku elek tang ngaku apik ngaku elek ya Abu ulaka fi nikmatika alayya Gusti kula balik beto nikmate jenengan wa abu bi dzambi mengke kula sowan jenengan nggih beto dosa kula wa abu bi dzambi intine ngaku dosa apa ngaku bener lan cara kula selawat paling afdal tapi selawat sing diajar Rasulullah mergo ikhlas. Betul ikhlas sepundi mo ya Allah sholli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama shollaita ala sayyidina Ibrahim wa ali gak ngajakno proposal blas ora ngajakno permohonan blas Gusti kanjeng Nabi jenengan kei selawat kok jenengan kei selawat teng Nabi Ibrahim jenengan berkah Nabi Muhammad kok jenengan kei berkah teng Nabi fil alamin innaka Hamidum Majid blas gak ono proposale. Nah salat ujian tak bek apa proposal. Ya nak elek ora, tapi udah lewatnya terus kualat. Kalau coba dulu ya bisa video setahun minggu lah, meregani kalian ulama lah, minggu lah bisa. Oh kakak penjaluan, sholawat kakak apa? Penjaluan. Jadi Nabi ya berat taruhannya nyawa, sekarang dia mau sholawat pisannya kakak penjaluan. Orang-orang boleh mungkin mungkin nangis. Bukan pulau terang nongki pulau balen di Malaysia. Terus saat Nabi sebelum jadi Nabi, ini ku uslah tenggini kuakhirah. Mikir masalah umat, masalah kebodohan, kemusyrikan, keterbelakangan. Terus beliau mendakwahkan diri sebagai Nabi. Tapi kaifiah ngono iku nglahirno tragedi. Iku wong-wong sing sesat dengan cara yang sama ngeklaim jadi Nabi. Mulai zaman Ahmad Gulam bin Mirza nganti teng Turki tiap hari ana wong ngaku Nabi. Baru ana wong ngaku Nabi.
nang Indonesia mulai dia Aminuddin jadi Amalillah ketemu Jibril sampai terakhir Musaddiq. Musaddiq ku jek apik langsung ngaku nabi konangan wong akeh. Artinya terus gampang difatwani Tapi prakteknya teng Indonesia itu ribuan yang kayak Musaddiq. Ya sampean kenal dukun-dukun top itu gaya omongane mirip nabi. Ada orang anut tanggalku delok orang nganti rong dina ora musibah. Malah mirip pangeran omongane malah ra mirip nabi, mirip napa? Pangeran. Nah, kita ketemu dukun-dukun sing wis ngawur-ngawur wis omongane mirip ora terima mirip nabi, mirip napa? Pangeran. Omongan ku ora dijindel titeni ya titeni piye ora piye to. Mesti gawe donya pangeran ya titeni buyotem. Mulane urip tauhid sing mantep, nek ora mantep niku kaya wong Indonesia ten. Nah, dukun-dukun tem ngomong mirip pangeran, mirip dekne sing ngendhalekno alam nggih mboten. Ndak rano tanggalku, misale kuwawen untuk bencana, mari rano tanggalku, kandhani setu wajib, setu kliwon ora oleh kawin. Kawin malah untuk musibah. Lha sing iki musibah dekne apa? Wah, naudzubillah ngandelken dukun. Umpama dukun ngongkon kawin kula setu, bek tanggale apik lah kula milih Jumat. Nek Jumat cara dukun apik, milih setu. Pokoke sementing ra nurut apa? Dukun. Nah, wah, wis naudzubillah misari dialek tenan. Mereka ora trimo ngaku nabi, dene ngaku koyo pengen. Kita harus melawan atas nama syariah, kita harus melawan. Kita harus sesuai syariat. Kawin sing apik piye? Kawin sesuai sing digambar Kanjeng Nabi. Yaitu satu perkawinan sing kita niat fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Satu perkawinan yang kita niati untuk melawan perzinahan. Satu perkawinan sing kita niati ngurip-ngurip sunah Rasul. Titik. Soal tanggal cara kula paling apik ya Ahad. Kok gak ngel-ngel wong, Ahad kan gak jam kerja. Nek kawin masih tanggale apik Rebo jam 09.00 awan cara kula serapik ngel-ngel wong ning jam kerja barang. Ciri utama syariat itu la dororo wala diro. Ngel-ngel wong pas jam kerja ora apik. Nek kula nganggo syariat jadi berlaku. Ndak ini memang harus diatur. Ya nak kawin anak itu jam-jam kerja. Ya sederhana saja karena secara syariat nak iso aja bahayakno awakmu dhewe, aja bahayakno wong liya. Iya, aja ngrugekno awakmu dhewe, aja ngrugekno. Berarti secara umum kalau Indonesia milih dina Ahad misalnya kan relatif tidak jam kerja atau di atas jam 4 sore kan relatif tidak di jam kerja. Bapak sampai haram, itu ora sampai haram, ini podo-podo milih secara syariat hindari. Mergo piye wae cara syariat itu ukuran umum syariat apa la dororo wala diroro. Rai ora oleh ngrugekno awake dhewe tapi ora oleh ngrugekno wong liya. Mane kados Ki Memun ngaji jalalan ya Ahad. Kados kula nggih milih Sabtu sore kalian Ahad. Karena relatif itu tidak jam-jam yang mengganggu jam kerja. Itu secara syariat mesti baiknya karena ya sesuai aturan apa la dororo wala diroro. Dukun ngitungnya kan gak ngono, wetone Selasa pon, kok kudu ketemu iki pon. Suwe to 13 tiba nganten mati, nganten modern mbah kono ning wetung wis nganggo perimpun pateng krontel. Iku mau gaya tok. Ya pribone kitabe sangane kuno, macem ngono meyakinkan. Nek dukun mbek watuk sithik-sithik lho. Kok iso dindis. Cara kula wong nganggur dibiayai. Nek nang lunak-lunak nang takok, omongane ra barbar wong nganggur. Jajal dekne pegawai bank, ora sempat ditakoki tanggal gelem jawab. Jajal dukun sing ahli klinik saiki angkat jadi pegawai bank. Ijek meyakini klinike ta ora kira-kira. Oh, ora gaji tetap bendina ngantor lali ilmu klinik. Nah, artinya dekne jero-jerono ilmu, jero-jerono ilmu ngene iku pancen profesine. Ya iku. Nyatane siji dikawekno nganggo tanggale dekne sepegatan ya akeh sing kere ya. Akeh. Dek dhewe nak dukune mandi uripe ngono-ngono wae. Ngene ketika nek Kanjeng Nabi ana sahabat tapi nekani dukun kena iman la tak tulkuhan. Tapi saya wong jahiliyah kan paling seneng dukun. Nabi masa kita ndak ke dukun. La tak tulkuhan sampai Nabi ngendikan ping 3. Ojo-ojo di dukun. Dibaleni ojo-ojo ning dukun. Kening dikane Kanjeng Nabi dukun itu rata-rata duwe hadam. Hadam iku nyolong cerita kok aras. Iku fayak dibimi atikis batin. Terus sangka informasi iku diwolak-walik, diodak-aduk nganti terjadi ratusan kebohongan.
Ya sampean saiki penggalih secara syariat kok mboten ratusan kebohongan sepundi. Kawin sing berkah iki cara syariat ya. Fasfar widzatid din golek wong wedok sing agamane kuat. Tapi tahu-tahu nak nuruti dukun sing tanggale cocok. Lah wis rubah cara syariat kawin pokoke sing iso aghadulil basar wa ahsanulil farji. Baik satu perkawinan sing kita bisa melawan perzinahan. Tapi tahu-tahu cara ukuran dukun nganggo ukuran tanggal mek dina. Paham ya? Itu kan masalah-masalah sing berubah-ubah. Nah, omah cara syariat sing apik piye? Ya omah sing ning ngono ana sarana tamu, sarana ibadah. Tapi cara dukun sing madhepe bener pas pendiriane, wetone bener. Itu kan masalah-masalah sing diwolak-walik terus. Paham ya? Dadi sakniki niku dilatih. Syariat iku sing kuat. Nak syariat ora kuat, kowe rawan sesat. Iku mau kula baleni malih karena ciri utama agama iku nglahirno khoyali. Khoyali iku fantasi. Termasuk Syekh Abdul Qadir pas ape puncake dadi wali wae faidan nurun adu afisama. Terus muni ana rabbuka qad abahtu lakal muharramat. Syekh Abdul Qadir aku iku pangeran. Saiki tak bebasno nglakoni barang haram. Lah kenapa setan mendo-mendo dadi nur? Mergo ngerti zaman kisah Musa, ceritane Nabi Musa ya mirip-mirip roh nur. Terjadi satu qadir ihsa ya lain. Ko jancuk setan laknat. Terjadi setan bima alim ta'ani syaitan. Iku bikaulika abahtul lakal muharramat fa'alim tu anna wa la ya'muruna bil fasya. Mergo kowe ngolehno aku nglakoni keharaman. Aku ngerti nek Allah gak mungkin ngongkon barang haram. Lha padha nganti sakniki. Kabeh liya Aminuddin Musaddiq ku sawangane ya roh nur. Mergo setan nggodha wong saleh-saleh liwat fantasi-fantasi kesalehan termasuk roh nur. Mulane syariate dikuati. Mulane jarene setan, Syekh Abdul Qadir, kowe slamet kok godaananku. Tapi walakot adlal tu bimislah sab'ina min ahli thariqah. Aku sering nyesatno wong thariqah lewat model ngene. Bukan anggar wong-wong soleh mesti fantasi nih ngoten. Cek muni kimpi ketemu Nabi sampai Nabi Khidir sampai roh nur sampai roh macam-macam. Tapi kita kudu syariate sing kuat. Lan nabi-nabi palsu cirine bebas ora salat. Kok Musaddiq kemarin wong oleh ngawini pene bareng dan sebagainya. Nah, aliran sesat teng Indonesia 240 niku kabeh modele aneh. Ini wong soleh kabeh. Yang soleh sedan ada ora germo ora gentuk. Ya wong ketunan, nama aku itu dulu. Tapi justru kesalahan itu melahirkan fantasi. Nggih, nek sing syariat ra kuat, fantasi piyambak. Ya kok kinane petinju ning Malang, lagi soleh pirang dina, pirang wulan wis gawe garapan anyar oleh soleh bahasa Indonesia. Gara-gara fantasi kesalehan yang mengatakan dia sholat itu ben eling pangeran, apa artine maca Arab nek ora paham. Wong iso eling nek apa? Nah, lagi soleh pirang dino sebagai istihad fantastis yang ngono. Intinya apa? Wong nak ora nganggo kekuatan syariat, nggo fantasine piyambak. Ya. Mulane toreko-toreko itu dikritik habis-habisan oleh orang syariat itu buatan kok gedeng toreko mboten. Sing dikritik itu biasane wong toreko duwe fantasi-fantasi sing kadang fantasine iku beda mek keputusane syariat. Nah toreko nggih salah. Tapi gini kok selalu ngelero fantasi-fantasi sing kadang bertentangan dengan syariat. Kaya bayang nomor C iki sok ben iso nyafaati ning dina mahsyar macam-macam. Padahal sampean ndelok ning hadis syafaat, Nabi Ibrahim lho angkat tangan. Lha cerita tenggene hadis-hadis sahih Nabi Ibrahim angkat tangan mboten zaman dijaluk syafaate. Mboten fair mau dan nate-nate ngaji. Nabi Ibrahim angkat tangan mboten. Pas dijaluk syafaate. Nabi Nuh angkat tangan mboten. Angkat tangan kabeh pas ning ora-ora mahsyar kabeh nabi angkat tangan. Nggih betul. Pertama wong njaluk ning Nabi Nuh. Ya ini keadaan sudah sangat darurat. Srengenge mbon ndeke mekaten. Wong wis telep ambek kringete piyambak. Mbok jenengan isfa lana rabbak, mbok jenengan syafaati. Jare Nabi Nuh lastu mahunalika aku ora iso nyafaati.
Mergo aku tahu maksudno umat nganti entek lubis dan itu ternyata Allah gak berkenan. Wis ketekon ngene Ibrahim. Ibrahim gak aku gak iso. Nabi Musa gak iso, Nabi Isa gak iso, terus lagi Nabi Muhammad sujud ning pangeran. Ayo, lah nek delok hadis iku ngeri. Mone terima mursyid Nabi Ibrahim angkat tangan. Sementara ciri utama wong toreko ngampanyakno sawangane sing ora toreko sebenarnya ora-ora masar gak ono sing nyapakati. Itu kan contoh-contoh. Kita tidak mungkin, gedeng toreko tidak mungkin. Toreko itu sesuatu yang baik, itu pasti kita mendukung. Apalagi ini zaman akhir, banyak kelompok musik dangdut, kok ono toreko mbok gedingi, kelompok wiridan mbok digedingi, malah keliru. Tapi ada fantasi-fantasi torekot yang secara syariat harus kita luruskan. Kayak fantasi anak-anak syafaat ning ora-ora masa. Piye cara hadis kayak. Niku Nabi Ibrahim pasti ku angkat tangan, Nabi Nuh nggih angkat tangan. Cerita tentang hadis Sofia detail tuh menyangkut syafaat itu. Bahkan Nabi Biaba itu grogi. Saking grogi ini Nabi itu nak zaman beliau sugeng. Itu nak wonten sahabat nangis ya Rasulullah kula syafaati jeung benten yaumul mahsyar. Jare Nabi fa'inni bi kasrati sujud. Iya aku iso nyafaati iki sujudem sing akeh. Gambarane Nabi Biaba butuh buku kan. Aku iso nyafaati nak kowe dhewe rapot sujudem akeh. Fa'inni bi kasrati sujud. Mulane istilah pangeran, Kanjeng Nabi untuk hak syafaat itu ngenteni aqimis shalat dulu pisam sila gosakil laili wa qur'anal fajr inna qur'ana fajri kana masjida wa minal laili fatahajjat bihi nafilatal lak. Mat nek tahajud terus iku cek mungkin asa ayat asa karabuka maqamam. Nanti maqam Mahmud rata-rata ulama darani as-syafaatul uzma. Iku Nabi ngajakno proposal iso nyapaati iku puluhan tahun tahajud. Iku dalam proses pengajuan proposal sebagai hak nyafa. Gue ini mursyid tukang koordinasi masa wiridan yang ini order ngeklaim bisa nyafa. Itu masalah-masalah. Jadi kita mesti setuju dengan toriko mesti setuju. Tapi fantasi-fantasi sing mukhalifun di syariat itu harus dibenarkan. Mergo nak fantasi iki dituruti nglahirno tragedi-tragedi syariat. Ya nglahirno tragedi-tragedi syariat. Misalnya wiridan la ilaha illallah nak sumur sithik iki gak mutasil, nak iki mutasil. Wiridan la ilaha illallah afdhalu dzikri fa alam anna la ilaha illallah cek nganggo mursyid, cek nganggo mursyid mesti bener nak wiridane la ilaha illallah. Apa mana nak wiridane muflisan biha napa qalb. Nak wiridane jadi amun salah paham nggih, kula boten gedeng toreko boten, tapi fantasi-fantasi sing bertentangan dengan syariat harus diluruskan. Nek ora dilurusno kaya kasus Abdul Qadir mau setan muni piye? Walaqad adlaltu bi misyadi il hadisa, maksudnya dengan peristiwa ini aku sering nyesatno min ahli tarik. Setan itu terus go fantasine piyambak-piyambak. Yo mau sawangane roh nur. Sawangane roh Nabi Khidir, sawangane roh wali abdal, wali kutub. Itu kan ngeri. Ya nak tenan ora. Lah titane tenan wae ora yang mau diukur mbek syariat sing diomongno ndekne sesuai syariat apa ora. Lah roh syariat piye mau kita balik nek hukum-hukum dasar syariat kados fikih. Ya, kados fikih, kados tafsir, wae hukum baku-baku napa syariat. Enggak niku wae teng kampus-kampus wong nyekel wong wedok gak wudu. Ini biasa mau, karena dari al-mu'min kulluhu thahirun, mu'min wis suci, dari salat terus ana apa? Wudu. Kok ngeri. Zaman akhir. Jadi sampean mikir ya, jadi kenabian itu satu sakral, hal sing suci. Tapi karena kenabian pula wong lahirno fantasi terus sing ngaku nabi pirang termasuk riyen tragedi teng India Ahmad Ghulam bin Mirza jenenge ya Ahmad. Mergo dekne go fantasi nak Nabi Muhammad itu nama lainnya Ahmad. Nah, dekne tepakan mulai cilik jenenge napa? Ahmad. Jadi ana apik-apik ben niru Muhammad malah nandiki Muhammad. Aliran Nabi Ahmadiyah jenenge apik Ahmad Ghulam bin Mirza. Mereka dia ngaku nabi justru karena jenenge lah musotek ngaku nabi mereka dia jenenge musotek nih.
Musaddiqan niku lisanan Arabian. Nggak repot ya. Dene ngaku nabi lewat fantasi-fantasi Quran, rumang samu lawaran dene. Sing abang kan ana mitos ratu adil. Mulane pengikut Musaddiq wong abangan yo akeh ribuan. Mergo seneng ana nabi sing abah tulakal muharramat, oleh ra salat. Lah iku tanpa nabi pun sing ra salat ya jutaan. Mulane kena dadi nabi sing ora wajibno salat, mesti pengikutem juta. Mesti rugi sing ra salat ya wis juta. Pinter deh nih dari gawe, benar apa ngalalo sih malah puluhan juta apa itu. Tapi yang jelas kalau cerita tentang jenengan, mulanya sing ngaji kalau tentang mriki mulai detik ini enggak boleh ziarah wali songo suwe-suwe. Ini ziarah. Koyok sing digawe Nabi faziruha fa innaha tudzakirukumul akhirah. Ziarah iku sunat mergo ngelingno mati. Tapi di ziarah sing berlebihan terus nginep seminggu nang makom itu cara kula tetep salah. Mergo kuwatir kula nglahirno fantasi, ketemu jin, kok nang kowe muni Nabi Khidir. Mbok bareng tolong dina ramangan bawur jare roh nur. Bawur wek nur mbok padak. Loh karena kejadian begini itu banyak. Akhirnya kita itu sering di wong soleh, tapi soleh-soleh sing malah mengganggu syariat. Tenggene Yogyo, tenggene Purwodadi itu banyak ribuan pengangkut bakal Jogo. Itu mereka ra salat. Dan mereka ngeklaim sering ketemu ruhe kali Jogo. Syariat. Wae cara syariat itu salat 5 waktu, salat 5 waktu. Tek nganti kacet aliran-aliran ngoten niku mun repot. Kulo nu kampanye, kulo nganti mati akan kampanye begini terus. Musaddiq itu barang sepele. Artinya sepele itu ya dia ngaku nabi terus terang itu masih baik. Artinya gampang dihabisi, gampang disudahi. Zaman dulu aliran-aliran sesat semua konangan. Itu ribuan di Indonesia. Kabeh duwe fantasi syariat, duwe fantasi sesuai agama. Kok gini menyangkut bodoh. Bodoh itu masuk Indonesia itu bodoh 4 dino. Kabeh ngeklaim bener. Sampe delok sing japos ning koran-koran sing badane kliru wong cobaan-cobaan, ya to ora? Keren-keren Indonesia itu. Masalah aliran iki suhune, buento terus seneng gawe napa? Aliran klunak-klunuk dari ketemu Nabi Khidir, ketemu Nur, wah wis ribet. Itu tadi Indonesia itu syariatnya ndak kuat. Mana mulai detik ini juga nih buat tenang. Sama-sama kepentak korup bila boleh sholat sing bener, dimulai sangka wudu sing bener, nutupi aurat sing bener, rukuk tumak ninai sing bener, nak sujud tumak ninai sing bener. Karena kaifiah takorup kayak ini sing diajaro Kanjeng Nabi. Kena nak sholat Fatihah sing tartib, nak rukuk sing tumak nih, nah nak sujud sing tumak. Soal kita ziarah wali songo ya ziarah sebagai penghormatan pada pendiri atau pembawa Islam teng Indonesia. Tapi ora usah nginep di ziarah Fatihah, ya sudah begitu. Mergo nek iku nganti model takorup sing nandingi takorup sing resmi kok Kanjeng Nabi, engko nglahirno sekte-sekte sing enggak terkendali. Menawa Jawa iku ngombe zam-zam, ngombe banyu di Sunan Bonang, mantep Sunan Bonang. Ya diben-ben ora. So wiridan ning Sunan Bonang mbek ning masjid menawa mantep afdal ning Sunan Bonang, betul sih. Jelas cara hadis nak wiridan paling apik tetep di masjid. Ini masa mau krana fantasi sawangane ketemu Sunan Bonang, Sunan Kali. Ya nuruti fantasi ini ya. Apa tenan ketemu kan wae napa? Iku wae bodoni rata-rata. Sing kono seminggu, 2 minggu muni ngono bodoni. Mereka kenal jebule kejerat utang. Ujung-ujungnya ra krana seneng wali iku tapi setengah pelari. Ya jajal lah wis kira nganti akrab kenal. Ujung-ujungnya ra wong masalah kabeh. Munine tawasul saking senenge wali ya mergo kira rapati kenal. Engko harus kenal tenanan. Ya gledek perkara kebulet utang. Kebulet lagi berarti PHK. Lah iya iku enak tenan ceritan rata-rata nek kenal rata-rata bulet. Entek bulet. Kira-kira agar sing mati seminggu, ngerti wis kenal ya rata-rata wong bu. Nek sing waras-waras iki biasa mawon siaro.
Ya, tapi sing waras wae ya masalah. Kadang koordinasi ini ya bisnis. Ya padha wae masalah meneh. Dengan bentuk yang berbeda. Gawe koordinasi ini ya bisnis. Ya padha wae masalah meneh. Dengan bentuk yang berbeda. Gawe selisih ongkos bis mbah kono soal zaman akhir ibadah di bisnis no. Lah haji kurang sakral. Mulai terima wali saka haji ibadah paling sakral. Itu Menteri Agama membusek ning penjara gara-gara bisnis ibadah napa? Haji. Menteri sak dirjene brusak ning penjara bisnis kabeh sing dicekeli polisi rasa-rasa penyelenggara haji ONH plus. Iku nunjukno zaman akhir wis rese tenan. Ibadah di bisnisno. Lalu kula niku ulama sing paling seneng muji salat. Ora ketakoki tiyang Gus gak kaji ya kaji kapan-kapan ya kaji. Aku mesti kaji kapan-kapan. Tapi aku kampanye salat. Kok tak angen-angen iki sing kurang kena di bisnis kok salat. Zakat itu bisnis no. Panitia zakat itu rese-rese itu. Haji meneh karuan duit gede mulai kasus catering sampai UNH plus sampai paspor hijau, paspor coklat, boh. Lah takoki bahasa Persepo mulai zaman NU gawe kaji yang mualim Mbah Riyen ya. Kasus betul. Ya mualim kasus kan. Iya betul, kasus betul ya mualim. Kan ada lagi kasus. Berarti di usil silah bisnis to kaji. Padahal mulai zaman Rasulullah sampai Sayyidina Umar sampai Imam Ghazali saking wedine mbek haji nak dawuh omah Mekah itu aja sampai duwe lawang. Omah Mekah wajib diteras. Sayyidina Umar zaman jadi khalifah wajibno omah di seputar Mekah wajib diteras dan tidak boleh punya pintu. Fa innaha baitullah. Mergo kawasan Mekah baitullah ben wong setiap saat iso berteduh ning sekeliling Mekah. Saiki kabeh omah dikontrakno, kabeh maktab dikontrakno. Pinggire Mekah hotel. Intine wis ngerti sing kaji akeh, hotel berjamu. Rada ironi sing duwe meneh wong Amerika, wong Eropa. Ora entek ngamek nggih mboten. Wong ora kabeh. Lah hotel ning Amerika jenenge ning Arab Saudi sembarang mewah Hilton Hotel Hyatt. Hotel kuwi ya serikat-serikat hotel Amerika wong ora kabeh dah Hilton sampai Hyatt Hotel to. Padahal riyen saking Umar fanatik bangun desain omah ning pinggir Mekah wae dipandu. Mergo kuwatir ana bangunan sing gak familiar kanggo tamune Allah. Sayyidina Ali nggih ngoten. Kabeh dalan-dalan kono ngekeki sumur setiap saat ana sikoyatal haji wa imaratal Masjidil Haram. Saya mulai katerike bisnis, persinggahan bisnis, mantap bisnis. Lho bimbingan kaji jare wong tugasi kiai iku jare bener kaji sing ra bener. Engko kabeh iya ya bisnis. Ihram ya ora haram, tapi ora usah muni lah. Padahal pangeran meleno haji mulai kasus Jamu Alim sampai Menteri Agama mlebu penjara mergo haji. Iku peringatan kok pangeran. Itu betapa riskannya ibadah nek wis dipikir secara bisnis. Ngono ku ngeri haji ngeri. Zakat ki ngeri. Lan ibadah zaman akhir kok ada salat. Wis sama nak kaji ya kaji, nanti duit ya kaji. Ya ning kono sungkem mbek pangeran Masjid Haram sing apik kaji. Tapi niati takor bilawah, rasa niat kaji, soalnya takor bilawah. Titik. Wong zaman Nabi Ibrahim ngongkon kaji yo ben wong salat ngono. Asli haji itu kanggo salat. Ya, mulane ulama sering masukno haji ning salat. Pertama Nabi Ibrahim dene Rabbana liyuqimus shalah faj'al afidatan minan nasi tahwi. Jadi pertama Nabi Ibrahim nyari anto haji Rabbana liyuqimus shalah agar mereka bisa salat. Nabi Muhammad ki ngoten. Nabi Muhammad itu nganti kesem-sem kaji ku mau kepengin salat nang Masjid Haram. Mergo salat nang Masjid Haram ku kaya alfi salatin fi ghairiha. Dadi intine sing dipuji-puji pas haji ya salat. Tapi kita iku wong-wong sing imane pas-pasan kena hijab. Semangat haji mergo keren. Ya, kastane kan terus naik kelas lho. Naik haji cara tangga-tangga kan hebat. Pak Kaji harus untuk penghormatan yang berbeda. Jelas dijaga di duit di kasta. Sampai ada jamiatul hujat. Orang ada jamiatul musolli. Sing ana jamiatul hujat. Terus kok di kasta dewi. Kok wong Islam udah netok geruduk frajul. Wong Islam sing salat, wong Islam sing soleh-soleh ikhlas ya wong
Gara-gara ra kelar kaji ra melok Jamiatul Qur'an apa hujat iki. Ngono ora jadi ono kebangsa Indonesia. Ya, terus cerita nak mas pertemuan mbok cerita apa alam sing jelas menteri kaji wis ning penjara iku sepuro delek iku. Di penjara ya kasus haji. Memang kita nak di duit ya haji, waya haji ya haji. Tapi kita harus sadar inti ibadah itu ikhlas. Yang kita kampanyekan ya harus ikhlas itu. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Kita harus kampanye. Jangan sampai kita katut wong awam terjebak masalah-masalah sing dadekno hijab kita ning Allah. Misalnya bareng wis sugih berkedua nak ora kaji rek nak wong sugih ora kaji. Bareng kaji ning kono ngono mikir blojo. Mas bar kok Mekah ora blojo sajadah gak blojo kurma sawangane urung kok Mekah blonjo ae pikirane. Dadi kajine mergo wedi omongane tangga. Engko ning kono blonjo ya demi omongane tangga. Ayo minal tangga ilal tangga. Wis pangeran mbok dakok ning ndi. Artinya kita harus latihan terus, latihan ikhlas. Bahwa kita haji ya ikhlas, kita sholat ya ikhlas, zakat. Itu harus dikampanyekan. Lah kula nak teng narukan teng desa kula ora sering kan ngelepas haji. Dan kula piyambak dening haji. Nggih kula nak nglepas ki ngoten nggih jujur kula pidato kula baku mau. Haji niku ibadah. Terus unggule haji ya mergi ibadah. Ibadah ora artine nak ikhlas. Berhubung unggule haji ku ibadah, sing salat nggih unggul, mergo sing nglakoni ibadah. Sing wong fakir sabar ya unggul, ridho mek kodok koder ya ibadah. Sing ditakdir fakir yatim sabar ku ya ibadah. Sebab itu mboten nenten kastane haji luwih dhuwur timbang sing mboten haji. Ku haji ku hebat ya pergi ibadah. Lah nak masalah ibadah, sing salat ki ibadah, sing sabar rimo kodok koder ki ibadah, kiai mulang ki ibadah. Mbok sing ape kaji gremeng ora gremeng ora urusan. So, aku mau kon ngelem terus dualil al hajjul mabrur salahu jazaa'un ilal jannah. Lah ora usah kaji sing mabrur, salat sing apik ra jazaa'u napa jan? Nah padha. Lah ana masalah apik walese swarga, birrul walidain apik walese swarga, salat apik walese swarga. Ngucap la ilaha illallah mukhlishan biha qalbu ya dakhalal jannah. Iku hadis sing wis dipek BRI. Oh. BRI hadis sak pirang-pirang, mangkola la ilaha illallah mukhlishan biha qalbu ya dakhalal. Tapi hadis itu kan hadis gratis. Orang ngasih lo duit, hadis tapi orang ngasih lo duit. Tapi nak al hajjul mabrur. Laisa lahu jazaa'un ilal jannah BRI di kepentingan. Mulane dipuasang gede-gede. Padha-padha hadis Nabi wis itu dipasang sitok ora. Mergo ana hadis kering ana hadis basah. Nah, suwe-suwe hadis Nabi ra kok departemen. Iki departemen kering, iki departemen apa? Basah. Oh, gento-gento di ben-ben dlodok. Man kudu ana ulama kaya aku, uraan. Men mare tuman wong-wong kok. Lho kula nganti saniki ngoten, kula kaji kuat kula. Ya kaji kapan-kapan kaji. Tapi nyetak niat ya tak kampanye salat sih. Nek wong salate bener tak kon kaji. Ku saiki wis masyaallah wong haji salate ora bener. Sesucine lho rong ben. Kita harus benahi ulang bahwa haji ku unggul karena ibadah. Lah nek ngono ibadah apa ya apik. Sing wis diceritere ora usah ndonga haji. Ya Allah kula jenengan takdir melarat, paringono ridho mek kodok kodare jenengan. Sehingga kita mlebu swarga liwat jalur fikir. Ora usah liwat jalur al-hajjul mabrur. Lha mlebu swarga kan jalure akeh. Nabi piyambak Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wa khsurni ma'a zumratil masakin. Kayak kula jalure wong alim. Sampeyan mlebu swarga liwat jalur alim kok repot. Kula jenengan mesti tetir kaji ora mlebu swarga liwat jalur liya. Wis jebak jalur BRI. Masalah dakhalal jannah hadis tentang itu pirang-pirang. Mangkola la ilaha illallah mukhlishan biha qalbu ya dakhalal jannah. Ya, tapi mbok al hajjul mabrur iso dadi sepaduk iso populer terus. Ya mergo iku mau iku bahasa. Hadis-hadis ini hadis napa? Bahasa. Nah, ini peringatan kenapa ada menteri kok masuk penjara. Lho nak masuk penjara mergo nyabu ta narkoba ta selingkuh si macem. Masuk penjara kok sebab
kaji. Iku warning peringatan lampu merah betapa kaji dientang-enteng mau dadi urusan bisnis. Mana sing haji nggih haji lah saya haji wajib ya saya. Tapi sampe nak haji kudu ngoten nak perpisahan kiai ini kudu wani pidato kaya kula. Bahwa haji itu hebat ya beribadah. Ibadah itu hebat ya nak ikhlas. Lah anak unggule haji karena ibadah mboten haji tok. Salat ya ibadah, birrul walidain nggih ibadah, sabar mek kodok-kodar nggih napa? Ibadah, konaan nggih ibadah, ngaji jalalan nggih ibadah. Nah, ibadah sing ngelah kabeh walese swarga. Cek sing haji, cek sing ora haji. Empun. Oleh PD pidato ben ra payu Allah. Sementing. Lah daripada aku promosi kaji sing untungno BRI kula tebo aku wis pede mawon. Lah santri kula sing teng Yogya temu dhewe aku aji kuwatas ngaji pimpindo. Ora ana sing wani ngaturi kula. Jadi apa? Wah, iki mari PKJ gak wani ngaturi kesuwen. Lah perkara nek kok aku urung tau diundang santri iku perkara kon beneri salat takon mari carane salat. Ora diundang tasakuran kaji. Iku ora usah aku sing gelem teko sakal. Kita ini kan pada satu zaman, sing wong wis salah kaprah. Kalau kaji itu ibadah, sholat ya ibadah. Apa pernah ada kiai diundang umatnya kon beneri sholatnya? Atau tasakuran anakku iso sholat. Padahal sholat itu ibadah sing kaya apa terhormatnya. Pangeran itu sering gak nyebut kaji, gak nyebut zakat. Tapi nak nyifati mukminin gak iso gak nyebut sholat. Mulai surat Baqarah sampai Falak bin Nas. Iku nyifati mukminin itu ninggal haji biasa, tapi nak ninggal salat ora tau. Nggih mboten. Quran iki apa hudan? Alif lam mim dzalikal kitab la raiba fihi hudal lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah. Marusak ora ono haji ora disebut. Bolak balik Quran anggar cerita mukminin sapa? Ya alladzina yuqimunas shalah. Mulane saka gurune Islam iku salat, as-salat imaduddin. Tapi nasibnya sholat sial ya mau. Ora tahu ana tasakuran wong iso sholat. Ya ora tahu kiai diundang kon sholat. Mane kula gawe jamiah teng Yogya temu iki tak arani Dirasatul Quran wa sholat itu perkarane hanya aku tak niati kampanye sholat. Tapi cobane ya kudu. Kula berkali-kali ditawani wong kaji mumpun nganti bosen jawab. Wah iki coba sih. Maksudnya aku terus kampanye. So kapan-kapan kaji. Ya kaji. Mesti kaji kapan tapi masih harus ada ulama yang sesuai urutan itu harus ada. Urutan Islam piye wae syahadat terus sholat. Tapi saiki ulama-ulama katut menculot haji. Bar syahadat salate rung bener dikon kaji. Hanya karena secara hazun nafsi kan prospek nak umatnya dikon kaji. Hitung ae, misalnya berangkatnya ngaturi beliau, mulia ngaturi beliau. Itu cara bisnis ya. Oh, iku ana sing kiai sing kurang ajar nak haji umate titipi rokok mbok jamu barang. Kon ngedolo ning Arab Saudi ora karu-karuan. Ndak artinya harus adil lah. Kalau haji bisa diseriusi kayak itu, mbok salat juga begitu. Ya kita tetap senang haji, tapi harus adil. Salat juga harus mendapat perlakuan yang sama. Sampe nak ra iso salat, ndek warai aku tak warai. Salat sing bener. Ya ngono ya adil, bar ngaturi Gus Pak carane salat sing bener, nak kapan-kapan ge sugih kaji ngaturi adil. Salat ra tau diaturi di pas kaji lho. Diaturi. Darane ge mokong Allah. Ben ono sing mokong bareng, gak ngono mari donya ajur-ajuran. Aku kula pede mawon. Lho kula berkali-kali lho diundang lepas haji teng narukan teng kawasan kula. Nggih kula nak pidato nggih bagus. Haji itu saya, mergi ibadah. Saya nek haji nggih mergi ibadah mboten kaji tok. Salat nggih ibadah, birrul walidain. Mane Kanjeng Nabi nek ditakoki ayul islami khairan ya Rasulullah, Islam sing sae pundi? Nabi kadang jawab as-salat limikotiya. Ya nak salat tepat waktu. Kadang jawab Nabi tutimu ta'am, salat Islam sing apik ya Islam sing duwe sosial. Yaiku sering ngekeki mangan wong sing kelaparan. Islam iku napa? Falak tahamal aqobah. Wa ma adroka napa? Mal aqobah fakku raqabah au it'amun fi yaumin dimas. Islam iku piye ya? Islam iku wong sing berhasil
menaiki daki. Dakian Islam iku apa wae? Kowe kudu duwe mental merdekakno budak lan duwe mental ngekeki mangan wong kelaparan. Yatiman da makroba, miskinan damat roba, terutama kerabat. Ya tapi BRI dalil itu kan gak di kepentingan deh. Kiai-kiai dalil itu ya di kepentingan. Biro KPIH aja dalil itu. Mestinya orang-orang yang berkutat ning kemasyarakatan sosial, misalnya ono wong di sawah hobo, duwe pabrik akeh, terus senengane nampung pekerja-pekerja miskin, senengane nyafaati pengangguran itu harus kita beri hormat. Mergo iku mlebu ning awit amun fi yaumin dimas. Paham ya? Jadi jamaah sini ampun salah paham. Saya tetap mendukung haji. Sampeyan nek mampu ya wajib haji. Tapi haji itu ibadah sing nomor 5. Salatem bener isik, mental medhitem bener isik. Dua khil drengki ilangno sik. Lah kok terus kaji. Nah kaji tasakuran ning ngundang iku mau. Ngundang mung salat-salat iku. Berhubung kula ya salat tapi kaji. Lah kowe saiki iki salat tok ora usah kaji. Kula nate guyon ngeten. Ya aku ora tau kaji lah, kajiku jek sering timbang kowe. Lah piye Gus? Lah aku kan melarat. Nah melarat tuh jare malah kajine enak. Jumatane wis kaji, berarti melarat malah sering kaji loh. Selagi ini jek melarat, Jumatane dihukumi kaji. Berarti lu sering loh kaji wong melarat timbang sing kaji sudah. Mergo selagi dengan status melarate, berarti tiap Jumatane dianggap haji. Nak ngono ra enak melarat jompo ora ro. Jelas. Jare nek tiap-tiap wong sing khutbah ngoten, jare Jumat Sayyidul Ayyam wa Khidul Fuqara. Berarti selagi kue cek melarat lan masakin, Jumatan dikukumi haji. Tapi kok kaji kok ngenteni miskin ketemu. Jadi kurang meluruskan saja gitu. Betapa ibadah itu banyak. Di antara ibadah itu haji. Tapi sampai rasa dewa-dewa orang haji terus ngenes wis melarat ngenes. Oh melarat-melarat kok saat gitu. Ngerono wong haji, wah dongakno kok ning kono celuk yo. Iya kan. Cara aku wis melarat ibadahe ora usah kaji rido mbek kodok kodar. Celuk bengak-bengok ning kono ngrameni Mekah. Lah apa nak melarat terus kowe ra ibadah? Apa kena arah haji terus gak ibadah? Sing bener ora usah ngono nek haji ya tiliki kancane. Dua dadi kaji mabrur ya wis dolakno dadi wong fakir sing mabrur. Paham ya, aku dongakno dadi wong fakir sing mabrur. Lah kok sesama mabrur padha-padha mlebu swarga. Mun mulai saiki kudu dadi syariat. Dadi nek sing haji donga kula dongakno dadi kaji mabrur nggih kula nggih dongakno dadi fakir sing mabrur. Fakir mabrur kuwi sing ora brontak, sing ora nyolong, ora toma. Ya fakir sing rido mek kodok kodare pangeran. Amin. Dari saiki yo akhirnya kan padha wis muga-muga padha mabrure. Kan keren to. Nah, akhirnya terus muga-muga padha mabrure. Sing fakir mabrur sing kaji ngene apa? Mabrur ngalime ngalim mabrur. Apa enak itu. Enggak seneng swarga bareng-bareng, kelompok mabrur. Selesai. Itu mari. Aku sebenarnya kaji orang undang gue, juan. Kalau mau haji lagi, mau senang ketemu ya makam Nabi Muhammad, ziarah Sayyidina Nabi Ibrahim, pokoknya hal-hal sing cara pangeran itu apik. Kaji ini Indonesia keren-kerenan. Daerah Indramayu fatal meneh biaya haji bigo tasakurane wae napa? Tasakuran. Munung daerah putih-putih ngoten. Haji wae mau 30 juta. Iku rata-rata wis 10.5 dianggaro nggon apa? Tasakuran. Ya memang kita harus haji. Bagi yang mampu itu harus haji. Tapi sampean kudu sadar. Mulane haji ku ibadah sing nglahirno kasta. Nglahirno kelas sosial. Mulane Kanjeng Nabi pinter. Setiap kafaroh haji ku bentuke it'amut ta'am. Ngekeki pakanan wong melarat. Mulane semal yaktu tafasahum wal yufunu dirahum wal yatawafu bil baitil. Ati kok terusane nggih ngoten. Wa imul qali awal mu'tar. Kowe nak haji kudu ngekeki mangan wong sing njaluk-njaluk lan wong sing malu njaluk. Wa imul qali awal mu'tar. Kok setiap pelanggaran kon bayar dam. Dam iku bayar wedhus utawa bayar wedhus ujung-ujunge ben nyafaati wong miskin. Tiap bentuk pelanggaran haji kon bayar dam.
Mergo ben ngelingno wong melarat. Paham ya? Iku ibadah haji. Jadi ibadah sing awal itu didedikasikan kanggo ngeling-eling wong melarat. Tapi tahu-tahu zaman akhir ibadah haji malah ibadah kasta. Kayak jadi kelas tertentu. Lu ngeri. Mana saya iki dieling malih. Kula sebagai wong sing ngerti ngaji tak eling malih. Jadi ibadah haji, salat kabeh tetep kita wa ma umiru illa liya'budu wa mukhlishina lahu din hunafa wa yuqimus shalah. Jadi kabeh ibadah kudu dasare ikhlas, hanif demi pangeran. Paham nggih? Mun kula terusno. Wala tamnun tastakfiru. Wala tamnun lan aja ngekeki sira. Kowe aja geman ngekeki wong tastakfiru krana arep-arep akeh sira. Ngekeki wong tapi tujuane bentuk luwih akeh. Jadi ngekeki tapi perhitungannya bisnis. Birofi kelan rofa halun hal. Ela tu'ti syai'an litatluba aksara minhu. La tu'ti tegese aja ngekeki sira syai'an ing perkara. Litatluba supaya goleki sira aksara ing barang luwih akeh minhu tinimbang syai'. Wa dautawi ki khosun tertentu bi kelan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya nahu krono sak temene nabi makmurun den perintah bi ajmalil akhlak lawan bagus-bagus akhlak wa asyrafil adab lan adab sing utama wa li rabbika fasbir lan krono pangeran sira fasbir mongko sabar sira alal awamiri ngatasi boro-boro perintah wa nawahi lan boro-boro pencegahan wa alamin